Iya, ketemu panganan anyar ki lho. Ngira sik yo. Lho, Mak. Lho apa? Ya ya. Lho, untuk papat lho, 38 untuk papat Ono patang. dituku. Ayo koyo ora bathok iki sapa? Ya penting kan harus olahraga lho. Iki ada rasa pandan. Ya Allah, pandan. Ada rasa keju. Tuh, ada rasa apa ini? Coklat pistachio sama tiramisu. Mama kan jajal sing ndi? Tak tukok niki mama aku baik. Aku tak kene kondang. Sing ndi? Empuk sing ndi kono? Capcicuk, kembang kucuk. Pilih yang mana yang mau diicup. Oh iki ya. Ayo pindah. Aja keju tiramisu, aku pengen tiramisu. Mama anak keju. Ih, tiramisu. Tiramisu tuh aku gak suka. Aku sukanya asin-asin. Ayo Gitu loh. kasih nasi dulu. Glam. Mloro aja. Yo yo. Mbok cak cak. Ambune enak banget kejune sumpah langsung. Iki gak digoreng, Mak. Ngerti ra, kan? Ora lho Ora, dadai ngono.